Mboke kowe lanang. Aku jaluk diapake mah? Di supetke apa digawe? Jaluk piye? Kawinke. Serakanti kok piye? Heeh. Barboto. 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 Nangkep jadilan. Pirang grup? Siji. Ayo aku kudu diratani aku. Iya kok iya. Oh, Mas, monggo mbok sape lah. Mbok sap. Mbok sap. Mbok sap. Sik yo. Ayolah. Ya Jo. Karo sapa Tekoni nak karo sapa? Jawab, Rom. ya jamaah. Karo sapa kowe? Sing penting ana nyawane. Kucing ya ana nyawane, Mas. Hah? Kucing. Kucing. Rar. Kucing garong. Des. Kucing baru. Kowe iki jane ngapa ta, Des? Sik, Dene. Mendem apa? Monggo kanca-kanca. Yo.
sibuk ono sibuk aku wis gede ono Dole dole aduh sibuk tinggal kosek. ora mau dodone sinten iki mau Mas, setelah aku ki mung 150 cc ora 250 lho, Mas. ku arep pedhot Tenan iki. iki jenenge nyanyi taruhan nyawa Oh. Iki kok sing arep pedhot telake sing nambahi sapa? nah piye Pak dokter lah sing nambani. iya Oh iya, kamu dokter ya? Kamu dokter ya? iya tante Kan delok. iki Des puskesmas terdekat mana ini puskesmas terdekat mundi Piye arep tak kepiye ke, Mas? niki lho sing iki ora ngatasi iki Orang ngatasi ya. Suntikan rabies kuwi, Mas. heeh sepira mau cah lali aku Ajiru. Ini apa ya wis ya? Oh, wis aku kesel ya. Yen mengkono mbok aku tak